Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku perform kadek latihan, nggih. Dadi ya wis apa anae ya. Perkenalkan saya di sini adalah sales kompor dari PT Las Dodok. Nggih. Ambek kompor jarake adoh apa ide? Adoh. Nggih. Kompor nang kene, tabunge nang omahe tanggane. Sampeyan ya biasane adak, adak akeh. Tabunge sampeyan kuwi metu kringete. Nggih. Nggih. Lah niku mboten usah kuwatir. Soale napa? Nek tabunge sampeyan wonten mbune, niku berarti tabunge sampeyan normal. Lah nek gak ana mbune berarti gak normal. Soale napa iki lho. Nah, wonten las-lasan iki, lah niku kan wonten srek-srek niku. Nggih, niku adalah pengatur suhune. Nggih, dadi gak usah kuwatir. Lah terus sing biasae sampeyan ngerti berita-berita kompor bledos, omah kebakaran, semerap. Lah niku mboten masalah tabunge sing bledos. Soale pemerintah damel niku pun dirancang ya. Mboten usah kuwatir. Yo, kok bayan apa-apa ya, ya wis biar bareng-bareng ya, soalnya udah ada latihan yang dipanggil. Boten-boten saya khawatir. Soalnya ini pengalaman kula, kula bertahun nyalis kompor. Oke, saat ini kula sampai mengedukasi kalian sampai di tantun ya. Biasa ya bu, nih sampai bu, moro-moro belum payu gue, peti ya. Nanti bu, sampai aneh kerungu-kerungu berita, kobongan-kobongan, omah bledos itu bukan perkara tabunge. Masalah ini ku biasa wonten selang atau kompor sampai ini ku sing bocor. Lah, ngeten lho gambarane. Lah nek selange sampean bocor niku, kan niku apa? Gas niku lak nggih. Mlebes dhateng ke ruangan nggih ya. Nah, pas sampean petek niku otomatis gas e sampean niku moro-moro kesaut bledos. Dadi, mboten usah kuwatir, Bu. Banyune gak digowo. Gina. Banyune mbok gowo ta. Mbak Indira, tolong kita banyak Mbak Indira. Mona aku Bu, mertu sampai. Iya. Dadi critane mboten wonten tabung sumbel dos. Oh, penontone semburan kabeh kowe denderek ya. Betul-betul persiapan apapun itu memang pengalaman kulo biyen. Kulo ben soalé nate sales kompor ya. Dadi nggih, niku wau, dadi mboten usah kuwatir nggih. Nek apa kabunge sampean bocor soalé apa nek kebakaran ruangan niku dikarenakan soal wonten selangi sampean sing bocor ngoten niku lho. Kompore sampean sing rusak. Mboten tabunge, nek tabunge mboten saged bledos, Bu. Ngoten nggih. Paham nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.